Tari, so nek dibojoke pilih sing kaya apa to, Nduk? Kados Mas Tri. Oh iya. Sesuk ijab wis. Ora kok milih sing kaya apa? Kaya Lah, piye? Mas Tri wong nguyuhe ya kaya karo Tri kok. Ayo sanggon ya. Sinden dijawar sinden kok mau bareng yoga. Ya aku penak bareng yoga bedang meteng kok. Gampang meneh kaya. Kok nyah-nyah. Ya. Ya. Datang bagi loro. Dada bagi loro. Ya. Ayo, saiki dibawani sik. Si tongkas. Kok si tongkat itu sementing lek wis didom loro. Ya si tongkas wong kuwi papat kok. Papat didom loro piro? Papat didum loro-loro. Loro lagi. Iki siji. Oh iya. Ya iya, Pak. Wah, kok ngapusi kok adu arep ya ngerti lho. Kakean. Ayo dibawani sik. Tak pamerke karo bapak ibu kene iki arep mbake kae mung kaya tugelan debok ning suarane ya alhamdulillah lumayan. Oh, rungokno ngendikane Mas Bayu Juragan Gedang. Kok juragan gedang piye to? Lah kene deboke kono ya juragane. Oh iya. Ayo. Bawa berdua. Nggih. Kula kintunaken dhateng Mas Wardoyo Jumantono derek live streaming Mbak Ika. Nggih wau sampun WA kula kirim-kirim salam. Tigo sapa? Kagem Ibu Besinden. Kagem Mbak Suci Ovita Dewi. Nggih. Rapo. Salam balik ya. Nggih. Ya, monggo. Ya kabawanana. Nano. Putri Kangsu Listieng Wareni. Eka iki bawa terus saiki bagian sound system siapno kendange ciblon unggahno cedakno Eka. Nggih, engko sing nembang gentari, sing ngendang walang sangit. Nggih. Oh lah kayak kendang tak kira kon ngedol. Karena memang Ora. permintaan bapake wau. Nggih, ayo. Nana. Srioning mustika toban. Wis dipacar burung to, Kak? Pangestunipun Wis. dereng. Ya moga-moga ketemu jodone. Nggih. Heeh. Kalih sinten mbok menawi anu enten piyayi mriki Oh iya, heeh. gelem kalih kula wanita iso menek kambil. Jarene karep ngepek sing gender. Sing gender dijak omong guyu wae. Aku judeg. Lah ngapa? Arep tak sapane. Anu monggo. Kon dahar. Ngono lah kan jenenge sumeh. Sumeh apa? Wong ki nek sumeh kuwi Lah. ahli swarga. Lah, Wis warga wong anggur jamu apa-apa guyu terus kok. Kene judeg lek areng ngladeni piye. Wis maem. Nek wong nyindan terus kok. Ya seben to. Wah. Kuwi guyu. Tapi Sesok kita itu ya. Apa? Catur netro. Iya. Heeh, wong mripat ukur telu kok. Napa? Kok catur? Mripat kok gur telu. Ya trinetro ya. Siji mripat udun kok. Mosok omongan karo udun. Ayo, anu. Putra kan. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, genti, gentari. Neno. Gentari apa? Ki nek ning omah jenenge Parno kok. Ya aja. ora Dandan ayu kok lah nono. kudu Parno. Sapa? Tomo. Iya. Ayo Parno Sutomo jeneng kene sok cantik kowe iki. Aja ngono ki lho Mas Tri lan sedo karo aku. Ya ben wong nek cinta ki apa adanya menerima, ora usah mbok sok-sok cantik nek kaya ngono kuwi. Entar aku ki ya cantik wong wedok. Wedok apa iki delon ki? Apa? Kok susu kan dituduk-tuduk. Jenenge Suzuki. Lah, kok Ketoke iso? susu jebol kaos kaki. Ya aja to. Oh, kok sok cantik. Wong senengane mbadarke wong ngono wis direwangi ayune kaya ngono kok. Ayo, ngene iki tak trewangi dandan ke jam 3 mau lho mangsamu. Arep ben apa? Arep Ya ben ayu to. ya Iya. wis ayu wis. Nek jarikane ngeslah angel ranjamak ya. Yo. Aku bingung nek jarikane leh nyelempet ngene. Nek kaya buntut ya Gen.
tiwas Karang Tarunai rebutan apa ngeterke nguyuh. Ayo. Nah, Nurano. bebela wirat. Sok Wah. Iki apa? Umume nek sinden menika lek sing anu ukel gulu pacak gulu to. Heeh. Lah iki sing dijok nek kono aneh iki. Lah ngene iki jenenge teknik Kaya kaya kemajon ngono lho. Kedawan apa? Kok kedawan. Wis ah. Kuwi nek sambung rapete gulu karo bokong kuwi. Nah, ngono wong Heeh. gulune ning bokong. Kowe sawangan kula terus nganu lho. Piye? Ayu kowe nek Ayu ta aku. cengkokmu kaya mang Heeh. gulu menjengmu munggah mudun. Ayo. Wis sesuk nek arep nyindan melu Mas Bayu bringos kuwi lho kurang sithik kene cepeton. Ya ben ora apa-apa, kucinge wedok ya brengos kok. Lah, Kok sansale manis kok nggih. Lah iya. Anu. Lagi kakeane sikil barang iki. nyapa? Ya ben. Ora. Kayak macam-macam gecek dhewe. Ora sampe kecek wis cemet. Udah mbok gecek barang. Ku nek dianu metu lanange iku. Ayo. Sinden nganggo jalu barang. Jago apa kok jalu? Jalu Pitik pitik. kaya sikil yoga kene anu kene. Lah kok ya tunggale kok. Iya. Ya Gen, apa bedane to wong karo yoga iki? Yoga kan sering sila lah kene iki enek ireng-irenge iku. Iya. Lagi Iya. iki kita menonjol. Ya Mbas, ya Mbas. Ya. Kok mbah to, Pak? Ya Mbak karo Mas. Ya. Tanurang Sri Uning. Naeno. Geger. Iki bokonge nek megole kleru iki cengkoke ya kleru lho kuwi. Kudune nengen sik terus ngiwa ya mesti kleru. Kleru. Tadi ya. Dadi mustikane Gentari, aku Dalem. ngetes iki kon ngendang kuwi. Ayo, Nggih. kene kendange. Nggih ditek. Tapuk sik kendange. Kendahe te tapuki sik. Ya, wah. Wah kuwi bapakne le nyiapke mike. Ayo. Putrane Pak Wiknyo. Heeh. Coba kendange. Ayo, delang takun. Ayo. Waduh, Drijine jempol kabeh kendange ya banter ya. Ha iya. Jempol kabeh. Tes Gentari, dites Gentari. Tangan kowe mucuk riyo. Ayo. Ayo kuwi. Dites Gentari kuwi. Iya, iya. Bisa ngetes ora iki? Iso. Nah, Pak Bambang Tuku gedang. tuku gedang Iya. ning ndi? ning Sukarjo. Aja tok wangsuli wong malah bingung. Mesti nggo kendangan iki. Iya, Cerot. Ayo. Ayo. Pak Bambang tuku gedang. Ya. Gedange tugel. Iya. Waduh. Apa kuwi? Jeglok. Oh iya. Pak Bambang potong rambut. Ayo. Aku main potong rambut. Iya. Iya. Ayo. Rambut. Wah, jan kuping iki bosok tenan. Pak Bambang potong rambut. Ayo. Iki ya rambut. Tapi rambut jempol. Oh, selendeng ayo. Ayo, saiki sing nembang Gentari, sing ngendang iki. Ayo, Mbak Ika, ayo apa? Digarap tayub sik. Ayo, jajal. Ayo. Ya, Nduk. Yo, Gentari. Sriwaning mesti tumben labut tresna mring sabaya bati kelawan Raden Wiratmaya kang wis prasaja anandeng danti
Yo, dangduke. Mek dikendangi senggaki dhewe ya getari iki. Terima kasih, matur nuwun. Nggih, Mbak Gentari karo Mbak Eka. Engko tak tutuke ning Patet Songo nawala liyane makate wis wengi.